Assalamualaikum Cahyo. Assalamualaikum Sugeng Dalu Bapak. Nggih, waalaikumsalam. Duh. Dos pundi pawartosipun dangu mboten kepanggih. Sae sehat. Alhamdulillah. Bapak iki alhamdulillah panggah sehat pokoke. Angger jek jejer karo wong ayu-ayu ngene iki panggah sehat. Nah, nggih. Sampeyan piye? Saiki kelas pira? Kelas 3 SMP, minggah kelas 3 niki. Mas, lha wis tok kaya genter ngono wisan. Lah mila to. Lah dhisik jaman dik nyusul aku pertama kali nyusul wayangane bapak kek tahun piro kek? Tahun 2019 menawi. Oh, jek kelas piro kae? 3 SD. Lek mboten 18. Oh. Nggih. Kelas 3 SD. Nggih SD Bapak. Sakmene lho gajian. Nggih tasih alit nggih. Saiki mak iya piye cilik saiki. Rumangsaku lek kowe dhisik ora iso dhuwur lho, Nduk. Mila to, Pak? Heeh, saiki kok iso dhuwur kaya genter ngono ya. Peh masa. Nggih rumiyin jenengan ingkang bimbing kula ngantos sakniki lho Bapak matur mbah nuwun sanget. Sama-sama. Nek aku karo cah wedok ki duwemen, Nduk. Temen terus pundi? Cah wedok cilik ngene iki lho Mas, ora kok cah wedok tuwek-tuwek nggo apa. Wis ora sak dididik dok pinter-pinter pisan. Nek cah cilik-cilik model ngene iki ke zaman kelas 3 SD ki wis melu ki wis mulai tak tanamkan jiwa keberanian untuk tampil ke panggung dan nguri-nguri budaya. Leres sangat. Bapakmu apa seniman? Sanes. Oh. Bapakmu pegawai kebudayaan? Sanes, Bapak. Yogo? Sanes. Lah terus bapakmu nyambut gene apa? Sadean ayam. Dodol pitik. Nggih. Lah ya ambumu kaya telek. Ora ding ora. Lah ibumu mesti. Mboten. Ibumu penyanyi. Sanes, Bapak. Sinden. Sanes. Penari. Sanes. Pura. Udu ngawur ora. Anu napa? Pokoke nggon kesenian mboten. Mboten sedaya Bapak kalih Ibu niku nyambut napa penjahit, Ibu penjahit, Bapak sadean ayam. Oh, ning kok iso tukul kowe iso nyinden ki piye ceritane? Lah nggih kula nggih bingung kok rumiyin alitane kula menawi digawani mik mawon. Oh, ning jero weteng disusuli dikai mik ngono. Nggih, disetelne radio mangane sakniki ngeten. Nggih, makane saiki wis pinter ya nyinden ya kan. Paling adoh sampean tanggapane ngendi? Kalimantan. Kalimantan ngendi Kalimantan? Kalimantan Samarinda. Oh, Samarinda. Nggih. Oh. Luar biasa tenan. Wis melanglang buana ya. Nggih, pangestunipun panjenengan. Wis mau anu tenan, wis mau tekad tenan pengen dadi sinden profesional ya. Nggih. So nek wis lulus SMP sekolah nanti? Insya Allah nggih, kula sejatosipun pengen lek mboten SMKI Solo nggih Jogja. Oh ngono. Nggih, tapi nggih dereng sumerep ta sik kelas 3. Oh iya, sik perlu dipikir alon-alon lho. Heeh, perlu dipikir alon enggak terus susu. Nek aku aja ning SMKI Solo do enek ya, eman-eman ku. Ya wis ora wong ning kono iki gumantung karo kumpulane kok, Nduk. Nek kumpulane kancane becik, kancane apik iki kesane ya dadine ya apik. Heeh, ya gumantung oknum manusianya itu sendiri. Nggih. Dalu menika sowan dhateng dalemipun Bapak Mansur nggih. Pak Mansur. Nggih, kaliyan Ibu Mansur. Nggih. Nah. Bapak Pak Mansur nggih. Menika acaranipun apa to, Pak? Acara tasakuran. Tasyakuran. Wonten acara ngluware ujar. Wonten acara ngekarke putrane Pak Kepala Desa. Oh, manten wau nggih. Manten. Manten kekalih wau. Heeh, iya. Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sama wong nggih, Bapak. Amin. Wah, jan pinter men saiki. Amin. Enggal-enggal diparingi omongan. Tapi kok sampun. Sampun, rabune kan nggih men kok, Nduk. Wah, lah nggih. Wis tariki putra. Madhep rono, madhep. Iya, ngalah tak sawang kok pinggir jan kaya triplek, Nduk kowe. Wis tipis. Tapi kan kula tinggi. Tapi dhuwur. Ya. Maem sing akeh gen rodok berisi ngono. Ora kaya triplek. Heeh, sarung jagung ya, Nak? Sakderengipun kula nyuwun caping gunung rumiyin. Oh, caping gunung. Nggih saged dipun aturaken. Ngagem bawa? Nggih. Ya. Saben bengi sakmono ya? Nggih. Oh, sik adikmu ya iso nembang to? Saged. Ayo karene sisan. Ayo karene sisan. Dik. Heeh. Ya, kon jenggleng. Kon jenggleng Mbak Yune dhewe. Oh, ngono. Ya. Mergo iki nek ora tak selake engko ora entuk nggon. Lek wis Mas Yudo antik munggah wis.
Garger darder ngono. Ayo, tak golek ning nggon sik ngarep ning ngarep. Ya, heeh. Nuwun sewu nggih, Bu. Nggih. Lah iki rek. Iki lho cahe. Iki mau sore iki ning mburi kono rebutan anu kamar mandi karo aku ya. Sinten, Bapak? Ya kuwi adikmu sapa jenenge? Oh, Mirza. Mirza. Aku dhisik. Terus bareng malah. Iki alah. Nggih, matur nuwun sanget, Bapak. Wis, yoga-yoga rasa meri. Matur Mbah Nun sanget. Heeh, matur nuwun karo Pak Mansur, Mas Mirza. Pak Mansur matur nuwun sanget nggih. Ada jan, sak omah rezekine apik-apik bengi iki. Kelas piro anu le, cah bagus, Mirza? Kelas kawan minggah kelas gangsal. Papat SD? Nggih. Mbak Kasima? Nggih. Ranking ora? Boten. Mboten entek ranking-rankingan mboten nggih. Sakniki kan ora nek ranking. Nilai ora nek ranking-rankingan udah dadi kemarin. Pelajarannya komplit. Napa? Pelajaran komplit ya si SD. Bahasa Indonesia, bahasa Jawa. Nggih. Bahasa Jawa enek ra ning sekolahmu? Enten. Hono Caraka. Apal mboten? Boten. Oh, Hono Caraka dados sewala, padha jayanya monggo padha. Awak mboten. Boten. Oh, diapake sampean. Nggih. Heeh, ya. Saiki arep nembang apa? Cah loro ndang dhisikne. Caping gunung. Caping gunung niku nggih. Oh ya. Sing jeneng anu Mirza. Nggih, kersane adik menawi saged. Oh ya, ya. Ya. Ngene iki lho. Anake loro-loro nek tunggalmu lek loro iki temen. Gangsal. 5. Nggih. Masalah. Lagi mbokmu jane wong apa kucing? Kula Setat cetet. Kula ping napa? Kula keempat, adik kaping gangsal. Oh, berarti mbak-yum ono. Nggih, wonten sampun wayah kalih. Wah, wis metu loro. Nggih. Wah, iya jas. Sregep bapakmu berarti. Saben bengi ya. Saben bengi Yo. Mencolot deh. Sa. Ono, 1 juta iki yo nganggo mencolot. Ora, sampean jare bapakmu wis belajar dalang. Nek mikir dicekel. Nah, wis belajar dalang sampean. Ya, golek mixing muni. Nggih, sampun. Sampun. Wis iso suluk, Rum. Saged. Suluk apa? Nggih. Odo-odo. Odo-odo. Ndasal, sampean suluk ndasal. Odo-odo niku sing pripun? Aduh. Bumi gonceng-kancing kae kok odo-odo jenenge. Isane apa nang? Nang. Nek sing suluk hanjrah niku Oh, kuwi jenenge pantetan. Kuwi jenenge pantetan jugak. Nggih. Jugak ki cendak. Nggih. Termasuk ngene Pak Kangko ki ya jugak, cendak. Nggih. Cendek ngoten. Nggih. Sendon nggih, Pak. Mboten sendon beda. Sanes. Beda anu pantetan jugak. Oh, patetan. Lek sendon niku beda neh. Terus pundi? Lek sendon ki enek sing nabuh iki rebabe enggak melu kuwi sendon. Nek patetan kuwi melu. Ya jajah hanjrah ya, Hanjrah. Nggih. Hanjrah ingkang ya. Nggih. Ya, Ciro lu ya. Hanjrah ingkang puspitoro kasilire samirana sekar gaduh
Kanca-kanca tepuk tangan nduk anu tole mirsa. Aku kudu nangis lek ro bocah pinter anake bakul pitik lho nduk. Aku ki dalang, anakku ki malah senengane mancing. Iya. Ayo luar biasa. Apik lho suarane tenan. Wis ditukokne wayang sak kotak ta sampean? Nggih. Oh, iya jos. Nah, tak wene wayang Pak Kang oleh. Jukune wayang sitok. Alhamdulillah, matur mbah sanget nggih. Heeh, wis, aku lek karo bocah sing seneng wayang. Iki lek. Nyale iki digawa mulih nggo. Nah. Nggih. Wayange Pak Kangko ya. Iki lek dituku karo tengah yuta. Nggih. Nek kanggo kowe gratis. Nggih. Mbah sanget Aduh. nggih. Pangestunipun. Heeh ya, tak dungane dadak dalang lawaris. Amin. Amin. Kelangan 1,5 juta. Nek ora apa-apa ikhlas aku nek dijoget. Ikhlas to, saestu. Ikhlas saestu, ikhlas. Tenan aku ikhlas. Matur mbah nun sanget nggih. Iya, iya, jas. Oh, apa-apa, aku ora apa-apa aku. Heeh. Ya. Dipacetke nembange neh. Ya. Yen memajang omong karo jana marem tenan. Suarane apik, njogete ya pinter, Mbak Yune ya ngono. Wah, bapake ngrokok neh. Ya. Nduk terus, Nduk. Nano ya. Panas
Ya. Senatian wadon sarwi Masuk langgam digejolke Pak Do. Dangdut le mirsa Lintang Karo.
ora Ciro lupa. Terima kasih Cahayu, duduk dulu ya. Kita sambung meneh. Le mirsake wayange digawa anu apa? Digawa medun wayange. Kuwi wayang anu apa jenenge wayang lawase Pak Kangko. Dadi wayang lawas karo wayang anyar kuwi isih apik wayang lawas, regane isih larang wayang lawas. Nggih. Iki nalika Pak Kangko jek urung laris dhisik. Kuwi wis wayang kuwi wis enek. Dadi enek misterine. Nggih. Apa? Sejarahe. Oh, history. Oh, history kok misteri kan iki. Enek sejarahe nalika Pak Kangko jek urung laris dhisik kuwi wis enek. Nggih. Diopeni nggih wayange. Nggih. Nggih, karo tengah niku regane. Wis ora